Pakane juragane wis balik to tibake. Sampun. Dengaran kok alus men. Aku watuk cahan, Cuk. Sampun. Lah ngono lah kan ketok manis ya. Sampun balik ngusul duto kaki nyapur balik. Lah tak kira kerasan nang kono. Oh saiki numpak ku yo larang lho, Cah. Tak omong iku sak menika. Larang nek mending ya panggah budal. Lah kowe piye? Isik wani numpakne apa ora? Wis ora wani iki. Danane ora tekan. Iki kira tak larang. Numpake masalah cara permakane wis ricik banget, Cah. Yo masuk nek ngono. Kowe lek ngomong ton yo saiton, aja gelok kok jaran. Lah dalah dilemalu sok dlogok jarane metu. Kowe padine arepe numpake piye? Danamu apa nyumprut? Apa piye? Kowe kok ngerti to nek danaku wis nyumprut. Utangmu demben yo kok balikne barang leh menumpak sing demben kae. Lah nyapa no utange demben nek sik diundat-undat ae mbok diikhlasne ngono lho. Wis rada ricik iki. Ora kok wis rada larang iki, larang. Yo pengen tapi piye neh apalah daya. Masa yo ora enek diskon blas. Iso iki serene diskonan masalah permakanan wis ricik. Saya ganten. Iso. Mbiyen numpak larang, saiki larang numpak. Yo ora mampu nek larang.